Ingsun biwado bakal ingsun renggo negara Traju Tresna nyiras pantes panjenengan ingsun ngreksa kawibawane Kanjeng Rama Prabu Dwarawati. Piye pancatnyono? Sae. Sae piye? Lah nggih. Kados ngaten menika. Menika naminipun sae. Sae menika becik. Namung mapanipun sae menika mangke kados pundi? Sae bab menapa menika kedah cetha langkung rumiyin. Mongko sae nipun sinuwun Prabu Kuma dereng kinanten menawi sae kagem para kawula Traju Tresna. Mengkono inggih sinuwun. Nanging ingsun ora menggalihake sing piye wae. Sing baku dina iki nggone ingsun kepengin miwado lawan kadang sapa bakal tak dhaupake cara kanarendran. Adnyolomati. Wonten timbalan ingkang adawu sinuwun. Kowe manji ngono dereng Datuloyo. Ingsun wis matah kawan para putri. Supaya ngrenggo paring busana temanten kelawan jeneng sira Jayat Nyonowati. Ora suwe maneh sira bakal ingsun dhaupake kelawan si Sombo ingkang tetelo priya sing dadi pilihan ing atimu. Kawula nggih wis laken dawuh patuko sing wis kana manci kana dene Datuloyo. Kayata maturna kang tinastika pinusti dadi kusuma papucanku kekuwira kang weh rudah ing driya driya matrenyuh tes-tes linobong brangka Keparenga kula munjuk atur sinuwun. Ya piye pancatnyono? Inggih. Sesambetan kalian atur kula kala wau. Paduka sampun rila lair trusing batin paperkawis ingkang garwa. Dewi Hak Nyonowati pun wengku kayane ingkang rayi pun sombo. Ya. Menika rak tumrapipun paduka. Namung nyuwun pangapunten paduka menika sampun jumeneng ratu jejering ratu Traju Tresna. Kula patihipun menika para senopati. Dados badya kados pundi kemawon Dewi Adnyonawati menika inggih sesembahan kula. Inggih ibu kula inggih dejimat kula wonten Traju Tresna jalaran. Badya kados pundi kemawon sampun sinengsen jagat saisinipun Dewi Adnyonawati. Putri Tasik Ernat Majari pun Prabu Kantak Nyono menika garwanipun Prabu Anom Siti Jaya Bumo Noro Kasuro. Paduka menika Narindro kedah gadai atek-atek ingkang jejek lampai pradata hukum kedah ingkang jejek. Lah menawi paduka sinuwun menika namung kados ngaten kawontenanipun. Bentenipun menapa kalian tiyang padhusunan yang sudra sampali. Ratu mboten gadhah atek-atek, ratu newe ora duweni atek-atek apa meneh pati apa meneh kawulane. Lajeng kula menika badhe pun beto dhateng pundi. Para kawula menika badhe pun paringi atek-atek ingkang kados pundi. Lampahing hukum, lampahing adil, Traju Tresna menapa sampun ical.
Jinun. Paduka kula aturi menggalih kanthi wening kula aturi metang ingkang jangkep. Sinaosa paduka menika trimah. Sinaosa paduka menika trimah ingkang garwa pun bedhang kayang sombo. Menawi kula dados paduka, sedemuk patuk senyari bumi. Tak tohi pati. Wah! Ya sinipi Prabu Bomo Noro Kasuro Dupi Nampi Aturipun kekating kepatian Patih Pantat Nyono Sami Sakolo Merbabak Pedanane Abrit Nitrandik Angatira Kerut-kerut Kanang Wojo Dupi Muni Wengkang Kados Mengaten Ingkang Rayi Sombo Datan Mantun Amandeng kelawan ingkang rakon gesang Prabu Bomo Narakasura. Muhung tumungkul kanjeming Pertiwi. Sami sakala kumlawe astanira Sang Prabu Bomo Narakasura. Tumameng mestakanira Raden Samba. Temah rebah ing pantol. Ayo meroto, sobo. Aduh koko prabu kengeng menopo patu kok kanjeng koko prabu citro yang janji. Piye, piye, Munio, aku citro yang janji. Yen aku raduni tembung kau yang mengkini tangeh lamun kau iso tekan negoro tradu trisno. Sopo wonge sobo, sopo wonge sobo. Atnyonowati kuwi katresnanku. Atnyonowati kuwi katresnanku kuwi bojoku sing sah. Apa kira-kira mingkup jagate? Ambane jagat ora mung sak godhong kelo. Kene apa? Kowe ngewat bojone wong lanang kok bojone kakangmu, Apa pancen kowe njaluk ora dawa umurmu kuwi? Kowe kuwi adiku tunggal rama. Tekse pancer. Nanging sombo. Paripaksa pun kakang tumindak kaya mengkene iki janaran. Kowe wis ngepok koncaning pun kakang. Sinuwun. Kula mboten maiben ingkang rayi sombo pancen iki bagus cakrak. Irunge lembangir lan irung bangir niku sing kangge ngarasi garwa paduka Batnyonowati. Kang tak puntir irung miyo. Yo. Mati kowe.
mekaten kula nyuwun bejake mawon Koko Prabu. Ilang bagusmu. Gruwung irungmu. Lambe mingir-mingir niku. Niku sing ingkang kangge inggih menika ngarasi pengarasanipun garwa paduka Kunatnyono mati. Ah! Iki lambemu sing mingir ya cuwil. Hei! Niku lambene mingir-mingir mripate lindri-lindri langgih niku sing nggih ngliriki garwa sampeyan. Atnyonawati nggih mripate sapa sing bening kinclong. Cuplak mripatmu. Aduh. Bang pin dedelem mripat kena juwing-juwing bangkemu kowe. Wah, yo. Wah. Untuk. Wah. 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 Tanpa balas Prabu Bomo kan Raden Sobo persasat koyak kesusupan iblis Prabu Bomo Noro Kasuro saking puri petrek-petrek jerit ajlih-jlih sumaning ayu Dewi Atnyonowati Atnyonowati. Wah, bareng kowe wis dandan cara temanten pun kakang eling. Nalika aku dhawuh karoku ditemokake. Ana negara Tasik Retna. Wis ilang kelilipku, wis ilang sing mbok tresnani sombo tak pateni. Tak juwing-juwing tak cuwil-cuwil. Ragane wis entek sebar ning alun-alun Surateleng. Kowe tetep dadi garwane Setijo. Sinuwun. Piye? Menapa inggih kados ngaten menika cak-cakaning Narendra? Cak-cakaning Narendra piye? Sak ngertos kula Narendra menika kedah netepi Pawulaksana Lati lan Pakarti Nyawiji. Ucap kalian batosipun kedah sami nek iya-iya nek ora ya ora. Rikala semanten paduka badhe biwado kalian ingkang rayipun sombo dhawuh kalian kula. Nanging temanipun kados mekaten paduka tega tegel kawan ingkang rayipun sombo. Lajeng dununging kanarindran paduka wonten pundi. Yen ratune wis gelem celamencle kawulane arep digawa nyandi kawulane arep didadekke apa. Menawi tetela paduka rikala semanten boten ngendika badhe ndhawuhaken. Mugi sampun dipun pejahi wonten margi kala semantra inggih sampun. Kenging menapa paduka damel sirnanipun ingkang rayi sombo. Paduka tedhaken kanjen para kawula traju tresna. Aku golek marem ing atiku. Wis rumangsa seleh, rumangsa marem rasane ing atiku. Dina iki nggonku tresnani karo kowe ora tida-tida. Nadyan wis tau gandeng renteng kelawan sombo. Nanging katresnanku ora bakal luntur kelawan si Adi. Sinuwun upami jagat menika sampun telas. Inggih menika para satriya teksipun telas tiyang kakung wontenipun namung Prabu Bomo Narakasura kula mboten badhe ngungsi kaliyan paduka.
Menopo kula suwita kaliyan paduka pedah menopo kula suwita sarta ngladosi narendra ingkang boten netepi dhumateng prastiyanipun langkung prayogi kula badhe nungka dhumateng kunduripun katresnan kula dhumateng loka baka sinuwun. Pun kakang Anjonawati apa mikir ora ngerti yen aku tresno lahir batin karo kowe Anjonawati. Sinuwun. Sinuwun Anjonawati menika sampun pejah. Apa ae nang tresnane kok tresnane mayit. Monggo. Sinuwun. Kula aturi masrahaken nggih mawon kaliyan para brahmana supados dipun rukti. Monggo kula dherekaken ngrembak kasidhaning lekas sampun kados pekaten saru dinulu. Nyono, wonten dawuh sinuwun. Kowe iso gelar kudu iso nggulung. Liripun dadine perkara ngene iki sithik akeh, kowe melu gawe. Dene iki yen to pancen ora gelem melu cawe-cawe aja takut kok tugel gunungmu. Aduh sinuwun. Alit sakit ageng dumugiipun pejah dumugi pundi? Anggen paduka badhe nglabuhi negari Traju Trisno. Jalaran menika mangke lerekipun namung badhe nyempyok kawibawan Traju Trisno. Nanging ngerti yo, gelem ora gelem dicemti Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Duka karo panjenengan ingsun. Sinuwun. Menawi kang Rama sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna duka. Menawi paduka mboten pantun dadaki perkawis menika, kula aturi lenggah. Pancat nyono ancak ugro, wilmuna dalasan ami sunda sedaya para kawula Traju Trisno. Ijeng badhe ngrungkepi bumi Traju Trisno. Lahir batin pancen, lahir batos kula toyo pecak kula. Bagus luruki Jorowati. Thank you.
arsa madangi jagat duk mungup mungupaneng sak pucak ing wukir marbabang sumirat keneng soroteng surya megolan gunung-gunung. Laruto saking budha sang guru kula yen tanamu tusa sang sri Jayu Prabu, Jayu Prabu Dwarawati punten timbalan iki ngadhep kok Prabu parentak nalar-nalar jebul tinemune bumanggane ngrata ngrusak astraga Tomadana kuwi mung nuruti karpane garwane Si Atmanawati. Nek nyatane Buma kuwi ora krasa yen to kuwi tampik, satu nampik alus. Dadi. Lelakon kaya mengkene iki nek ora enggal disirep, ora urung bakal ngombro-ombro. Koko Prabu kula ingkang sowan. Eneng wigati apa? Ngaturaken ketiwasan. Koko Prabu, dinten menika ingkang putra pulunan kula ing pareng Garuda pun saba dipun boyong kelawan ingkang putra anak Prabu Bhoma Narakasura. Nanging Koko Prabu ngaturaken ketiwasan ingkang putra pun saba dipun sirnaken pun pejahi kaliyan pun stijo. Ngantos ragane pun dipun juwing-juwing dipun jur-jur kalian setuju pak tutup karpet dewe pak nah pak opo piye ya lelakon kaya ngene iki kudu kepiye ah setyaki kok kowe meneng bae karepmu kepiye kajawi saking menika Koko Prabu istri pun sampun boten kirang-kirang Kang Mas Arjuna inggih ngemutaken kelawan Kang Putra pun setijo nanging Kang Mas Arjuna dinten menika dumawah wonten ing alun-alun negari Dwarawati panjenenganipun Kang Mas Arjuna ngantos boten enget Purwodaksina. Doro. Rabang kakang kuwopo. Dipraduli sombo mati dijuwing-juwing karo Bhoma ora kaget. Ning bareng dipraduli Janaka mbuh mati mbuh urip ning alun-alun Dwarawati nyanyi kemak kelipat. Perkepenak merasani.
niku nglabuhi karo Samba Raintu apa-apa. Malah pentinan kesempyok ngaradan. Kengeng pusakane Stijo. Jenengan boten neneng kula aturi enget nggih. Oh, Walandara. Pripun to, Den? Monggo Den kula aturi enget nggih, Den. Gus, monggo kula aturi enget nggih, Gus. Walah mesake temen to, Tru. Piye tole? Be. Ora bisa durak iku, ha? Nek ana wong nangis, kuwi ora ganggu karo bapakmu. Ora ganggu, ha? Kene ngopo? Bapakmu nangis kok lambeku mbok ora arek. Ha? Kowe karepmu ki yo ala semat. Gusti ala nyur kapura. Yo nesu ngawur, wong ora patek awas senengane. Rumahsamu sing ora arek lambemu sapa? Aku iki. Lho, iki lho, iki lho. Petro iki lho. Sing ora arek lambe iku mau sapa? Aku, arek apa kowe? Nek kowe ya wis. Bareng karo Petro ra wani turun muril. Dan. Kula aturi anget nggih, Dan. Kakang Semar, kula sing wis aja padha nangis. Pak perkara Nyayar Juno. Najan to wis temeka pati, nanging urung temeka pestine Janaka tekaning pati isih kena diwiradati. Mundura, Arjuna. Aja kebacut-bacut, aja kedelarung-delarung. Ayo lilir nyanyi. Aja kesuwene sare. Wis pares tenan Arjuna. Inggih Koko Prabu sampun. Kowe wis siling tenan. Sampun Koko Prabu syukur-syukur ya. Wah. Lega rasane atiku. Petruk, Dun. Kowe jare matur mau-mau. Lha matur niku pripun? Ora cobi. Wong ndara kenging pusakane Stijodel Pak Lap. Kulo nututi nganti gumri contah-contah mboten karu-karuan, ngoten. Nutuh gampang. Sampe itu ratu ya bodoh men. Bro, wong ngadine kena alangan. Cekat-cekat. Asu. Malah nguring-nguring, gak tau nguring-nguring. Meneng. Jadi, lalakon ini udah ladang dirampung nih. Ngobrol-ngobrol. Piye, saiki. Iki cetok yang tau panjat. Bumo sing gawe ribet. Wis tega, wis tegel. Mula saiki macam ringgai. Kata Rono, pergi udur, udur. Orang aku petrok orang popo. Apa orang aku bodoh dia? Cakem ni, lagi no. Ayo jajal. Nek petrok orang metu yang nonton, petrok orang metu yo. Mengatakan, nek bodoh dia orang metu orang ada mau tekan. Ora do apal, sing kenal terkenal iku kula timbang panjenengan. Cakem. Jadi,
pun kakang perlu bakal dan keterangan. Sombo disirnake dening Bomong ora kaget. Nanging bareng Janaka Kapidoro Pak Brabat Koko Prabu estonipun kula sampun nate mitungkas kalian Bomo. Bomo kowe wani karo sapa-sapa sakar ning siji kowe aja wani ngepok senggol kembang Cepaka Mulya ingkang kula pikajengaken kembang Cepaka Mulya menika Yaya Arjuna menawi Stijo wantun kanjan Janaka sami kemawon Stijo menika wantun kanjan kula Koko Prabu periksa Sang Hyang Wisnu binelah panit isih dadi Kresna lan Arjuna upama kembang lan sarine geni lan urupe milanipun Koko Prabu sinaosa kula kecalan sombo nggih nabet raos semanah kula nanging mboten kados menawi Stijo menika wantun kaliyan Janaka prasasat ngilani dadanipun Prabu Kresna bagus matok aku ya. Yaki inggih Koko Prabu eneng pigati apa ngaturaken kawuningan dinten menika ingkang putra pun Bomo Nara Kasura sampun ngrekaken para wadyabala sampun mapan wonten tepi wiringin negari Dwarawati sumbar petak maciyo-ciyo nyumbari kayan paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati piye kaya ngono kuwi piye jan ora tegel Baladewa sing tegel mangkir biyen Koko Prabu. Nah, sak mangke sambetipun nalika ngajeng Gojali Suta badhe kula aturaken. Lah inggih menika. Tumapaing lalampahan Gojali Suta tegesipun perangi Suta kaliyan bapa, perangi anak karo bapak iki dinten menika ugi. Peperanganipun Dwarawati kaliyan Surateling nggih Traju Tresna. Panemumu piye, Werkudara? Kresna kakangku. Yo piye? Yen ngadepi karo wong Traju Tresna ora timbang, kowe menang ora kundang nek kalah tiwas wiran. Banjur karepmu kudu timbang gen padha kekuatane. Kudu iki saperangan ana sing kudu mbiyantu karo Bomo. Mengkono. Yo. Yo. Manut panemumu sapa? Kakang Jeraban. Piye? Kowe kudu melu lawan Bomo. Dina iki rewangono Stijo. Supaya timbang kekuatane Traju Tresna karo Dwarawati. Aku mboko ngewangi Stijo. Ya ora sudi. Agepe apa? Pemerintah karo aku. Wis ora mati, pateni bedhe selek. Balane karo Stijo. Aku ngewangi Stijo, ora sudi. Orang yang pakai Stijo paten. Betul. Siapa mau? Saya. Dan. Nah saiki Werkudara yang pancen Koko Prabu Mandura dina iki ora kersa mbiyantu lawan Bomo. Gandeng sing duwe penemu mau siadi dina iki kowe dhewe kudu temandang gawe rewangono wong Traju Tresna karben kuat kowe melu wae karo Stijo kudu gelem. Harus berangkat. Kalau tidak mau ayo berani tanda tangan wani gelar kudu wani gulung. Dina iki Werkudara kowe gelem ora gelem kowe ngrewangono lawan wong Traju Tresna. Ayo, piye? Yo. Sagu aku ngrewangi wong Traju Tresna. Aku sing ngewangi karo Bomo. Iki mengko yen Werkudara men Traju Tresna.
yen wektu Dara maju dadi Senopati kira-kira mungsuhe. Lho, lha panjenengan? Panjenengan niku kedah niku. Panjenengan kedah ngadepi kan ora cangkem iki agem iki apa? Kowe batur men nyelo-nyelo. Kowe pigato ya nyuk. Iyalah, usule kok ya ora entuk. Nggih, pun monggo. Sampun Kakang Prabu baper kawis menika mangke gampil. Kakang Prabu kula aturi mranata prajurit Mandura Setyaki wong Swala Bumi mangsa Bodho. Arjuna wong Madukara kabeh krikna. Pun Kakang uga ngrike prajurit Dwarawati. Monggo kula dherek. Yo, ayo, ayo. Paman Jodipati. Yo. Jenengan badhe metuaken kaliyan Tadang Kridhani Pustijo. Lan badhe priksa. Lan badhe nguningane kasekten kula. Cangkem ojo cerewet. Aku tekan kene. Aku ora bakal perang karo dapurmu. Yen tak kuwi perang karo dapurmu kira bangga ulak pites ning kene mudhar kuwi. Lajeng keparengipun. Natan yang perang supaya timbang antara Trajo Trisno karo Dwarawati. Yen kowe ora dibiyantu ora timbang kekuatane. Wong Dwarawati menang ora kundang nek kalah tilas pirang. Salajengipun Werkudara bakal melu Trajo Trisno. Duh, paduka paman Jodipati badhe ngayomi gesang kula. Ya aja semono. Aduh, paman. Paman sesembahan kula paman. Sinten malih ingkang ngayomi sang kula menawi boten paduka paman Jodipati. Ora susah dadak kowe ngalem bono karo aku. Sing baku etungen kekuatane kawulane Trajo Trisna. Mbok ngadepi karo wong Dwarawati bakal piye? Pantun paman, pantun. Bagus yen to pancen ngono. Aja semelak Werkudara sing dadi senopati negara Trajo Trisna aku dicecemat. Kula sepanggahaken paman. Aji Kresno. Mau kok Prabu. Watake Werkudara kuwi nek kon mingar-mingar kon menggak-menggok ora gelem nek iya-iya nek ora-ora. Wangune Werkudara kuwi ya lahir batin sing biyantu karo Stijo. Terus piye iki mung suwe sapa? Nyong aja aku lho, aja aku lho. Iki. Kok Prabu gampil. Mangke badhe kula padosaken sawung. Mengguno jadi. Petruk Mrinio. Senopati Trajo Trisna ndaramu Werkudara. Nggih, lajeng.
dina iki Petruk sing kudu dadi senopati. Dure mati. Hati bakula dicubles kuku Campana. Ora kuwe. Petruk. Aturana ndaramu gati kaca aturana mriki. Nggih. Gulai, gulai sopo, Pak Di. Dapur moyo cerumitan. Katu koto, buatan dahu. Dino iki Traju Trisno, ngetoni Senopati. Keparek paduku. Orang nono liyo, sing kudu ngayoni kridani Senopati Traju Trisno mung kuwi. Tanding ngono. Istilahkan dahu paduku nyuwun pangestu. Senopati Dwarawati Raja Putra Pring gunane Raden Haryo Katukoco. Sopo Senopati Traju Trisno Werkudara. Ayo Werkudara yang pancen karep ngetok. Minggat. Minggat. Mati tak pujuti. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu bagus nyotu kae bapakmu iki. Thank you.
Woi, lajalah. Wong Trajo Trisno malah digudolanan. Ma! Dianggap apa wong Trajo Trisno dianggap jireh, getih, wedi mati. Pancat nyono iki. Ah! Woi! Ke nyawaku dadi kurban minggat separan-paran oh dadi Trajo Trisno ning tenono parsku tembe mburi. Nipi jojo bang ma wingo-wingo netro kocak ngundarandur jagat diwo petro ya jagat pangis tungkol tak pikir-pikir orang ada gunane paman aku doro jari mbilani karo aku ora perlu meli cari-cari iki perkara ini Bomo karo Kresno di Ratu Jorowati.
kawang-wang gegono bangsu nirat. Romo Prabu, dosa menapa ingkang badhe kula sandang Romo? Dene kula nggadahi pakarti ingkang kados mekaten kula wau. Pejah gesang kula sumanggahaken mangersa paduka Kanjeng Diwaji. Kula sampun nglenggana ing kalepatan. Kathah sanget kalepatan kula Diwaji. Putraku nggih wong bagus. Setijo wonten dawuh Romo. Ya. Pun Rama Nuramaido yen to sira iku mau darbe kasekten. Kuwi duweni kadigdayan ingkang sinebut Aji Panca Sunya. Panca lima sunya tekse sepi. Jroning sepi ana dayatmaning jagat lima, bumi, geni, banyu, angin lan swasana. Kuwi bisa ngregem. Tekse kowe wis bisa nyawijekake anase limang perkara mau dadi kekuataning uripmu. Mula duweni kasekten Aji Panca Sunya. Nanging eling nger setijo kabeh kuwi kalah karo adiling kodrat. Yen to pancen kodrating menungsa kuwi wis temeka kala mangsane kudu bali. Ana ngersane Gusti kang akarya jagat. Kasekten kuwi ora ndayani apa-apa. Kasekten kuwi mujudake piranti nindakake darmaning uripmu ana ing bebrayan agung. Siji, memayu rahayuning jiwa. Loro, memayu rahayuning kulawarga. Telu, memayu rahayuning sasama. Pungkasane, memayu rahayuning dawana. Setijo, arep mbok gundhelana dikaya ngapa? Papesten wis nekani. Ora jeneng pun bapa kuwi mau Tegel lawan sira kulup. Nyatane sira uga wis Tegel lawan kadangmu si Sambo. Lalakon iki mujudake dadi pepeling Gojali Suta tekse perange Suta lawan bapa ya lalakon iki. Menungso adile mung ngestokke dawuh Gusti. Lelakon adile mung dilakoni penandang adile ya mung disandang. Mekaten Rama. Ya. Malah dina iki yen setijo. Aja nganti kesuwen. Kulup. Sebab ora ana sing bisa nyuwargakake setijo yen to ora bapakmu dhewe aja mbok anggap yen to Kresna kuwi Tegel karo anak. Nanging dalane kasuwarganmu ya mumpun bapa ora ya panut semane sing Bang Bathara Wisnu sing bakal bisa nyuwargake karo kowe Setijo. Inggih Kanjeng Rama. Biar padhang rawangan rasih manah kula dupi kula nampi timbalan dawuh patuko Kanjeng Diwaji. Inggih Diwaji. Pedhating ten menika pungkasaning atur kula Diwaji. Kula nyuwun pangayoman sarta kula nyuwun pangapunten raing kalepatan kula ingkang mekaten kula wau. Mugi-mugi paring pangapunten paduka Kanjeng Rama saged to andayani wangsul kula dhumateng kasedan jati mboten badhe kasrimpet ing kamurkan bagus yen pancen mengkono Setijo. Weningna ciptamu menepna rasamu mengko yen ana cahya ana luhuring pun bapa sebuten iku yektine Sang Hyang Bathara Wisnu sing bakal nguntapake balimu marang loka baka. Iye Rama ngestaken dawuh.
samar pamoreng soksmo sinoksmo yo winah yo hinga sepi sumimpen telenging kabu pambukaning warono talen saking liyep ayap pengaluyut ikhlahing kono tobau wong agung kekalih Narendra Dwarawati maha Prabu Sri Bathara mawono ingkang putra Nata Traju Trisna Sang Prabu Bhoma Narakasura ya Prabanum Stija sigra ngeningaken cipta kawis tingayantos dakep saluku tunggal suluku nutupi baban bawa sanga ngeningaken panca ndriya panca lima ndriya pengangenangan ambirat bawa nafsu bayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucak ing grana anut marang geyonganing kayun kayung yo nang ayati ayaning parutama kaya mati jeneng urip-urip jeneng pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati jati jatine Prabu Kresna nedya nyuwargakaken ingkang putra nggih Sang Stija semanten ugi Stija wis nglenggana rila legawa denira nilaraken madya padha minggah mring loka baka cumalorot wonten sanginggilira Prabu Kresna ana cahya sumunar iku sejatine sang Hyang Bathara Wisnu sigra nglepasaken senjata cakra yektine datana wong kang bisa nyuwargakake Stija kejawi kang rama pribadi nggih sang Hyang Bathara Wisnu eling-eling Stija putra sang Hyang Wisnu kelawan Hyang Bathari Pertiwi ya panjenenganing Prabu Kresna kelawan Bathari Pertiwi riwut nyomeng kuna jumek gluk suarane ilang larine Stija wangsul mring luka baka Pukulun! Duh! Pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu! Pukulun! Sesembahan kula pukulun! Pangapuramu kalamun to pun kakang nganti tumindak kang mangkono mau yektine pun kakang iki mau mung nindakake dharma la yo ning kene iki dadi kala mangsane kepergok lelakon loro sing padha abote katresnan apa kewajiban sing diantepi nanging pun kakang isih eling marang kewajiban ingkang yektine Sang Hyang Bathara Wisnu ya kuwi ngreksa marang katentremaning jagat raya yayi